Ndek bojo kok bojone dikeplaki terus berarti dudu wong. Wong lanang wedok nganten anyar kok karo-karone celananan jin ya berarti dudu wong. Bojo kudu golek ganjaran apa? Nggih? Nggih? Wong wedok dikedhepi sing lanang kok malah gembor-gembor berarti dudu wong. Tengah wengi dikedhepi. Sing wedok ana apa? Dikedhepi ya. Untuk persiapan masuk kamar pakai pakaian dinas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadinil Mustafa khairil manusia wa alihi wa sahbihi alladzina hum manusia-manusia yang memanusiakan manusia. Amma ba'd. Hadaratil kurama wal fudala, para alim, para kiai, para ibu nyai, para sepuh-sepuh bil sepuh bil muqaddimah pengasuh majelis taklim Nurul kok Nurul. Langit Nurul Anwar. Nak bojoku kan Nurul Khotimah. Inggih panjenenganipun Al Mukarram Sibah Haji Nur Muhammad. Kula duwe donga Jawa kaya asmane Mbah Nur Muhammad. Donga marai melek. Wong Rembang ngarani kula ora tau turu. Mergo ngantukku tak titipno wit sawu ning ngarep omah. Dongane ora entuk dicatet. Nur Cahya Manik Maripat. Uripku tan kena turu ora turu sokpaku biar padang kaya lino. Hidupril alil kamplek ngantukku tak titipno wit sawu ning ngarep omah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sing ngantuk sawone. Bojoku dhisik ya mbantah. Kok tahu nak sawone ngantuk, nyatane dipangan codot. Yes, sedaya pengurus Jamiah Nahdlatul Ulama, sesepuh lembaga tokoh masyarakat desa, taminipun Bapak Kepala Desa saha perangkat, Babinsa, Babin, Kamtibmas, Polisi RW RT sedaya ingkang kawula hormati, sedaya pengurus masjid, takmir masjid, nadir masjid, iki rada cepet-cepetan nggih. Enak cepet napa suwe? Non? Ndelok-ndelok. Nak kon ngenteni dhuwit teko, suwe ora masalah. Ya bersyukur. Iki kadro apa jenenge iki? Al. Kadro kok jenenge anyar-anyar. Ana sing al-itikad iku musala ta pondok aku. Kadro itu jenenge sing gampang nasidaria. Nidaria. Begengge ucul. Ora apa-apa, ora masuk ya ora metu wong. Jenenge mleset. Ini pakaiane kok kaya wong takziah. Seragam kok ireng dan. Oh nggih, iki tak jagong ora kok napa? Mboten mau ido hasanah. Mau ido hasanah sekarang sudah berubah menjadi maidu hasanah. Nggih. Ana wong ireng dilokno, rumangsane sing gawe mboke. Kula ndek ngene iki, wong kok ndek. Padahal sedaya ana hikmah. Leres nggih? Hikmah. Kula kali kiai-kiai kula niki dhuwur ndi? Kula kaya paling ndek lah. Dan ndek iki ana hikmah kula ndek iki lho jajal. Angger hormat mikul jenazah kok ora tau kasil. Dan dia tak cekel kene dhuwur kabeh miring jenazah. Akhirnya disaut sing dhuwur. Bar ngono wis mlayu dhewe. Nah ana langit cuwil. Kenek kula napa kenek sing dhuwur? Kenek sing dhuwur aku mlebu saronge. Nek jero sarong aman. Mergo nek jero ana penangkal petir. Ana hikmah dan dhuwur ya repot. Ana sing dhuwur ana sing
Dek ana sing pinter, ana sing ora pinter, aja muni bodho kete kok nyelkit lho nek kuping niku. Ana sing pinter, ana sing ora durung pinter. Ana sing sugih, ana sing durung sugih kok melarat jare. Sampeyan dereng karuan roh definisi sugih kok. Kula sampai sekarang belum melihat orang kaya. Sampeyan pun nate? Dereng ya? Pun nate roh wong sugih. Wong sugih ya wong sing ngaji niki wong nyaut kangel pun balik neh bersyukur diparingi gesang ana ing golek selain Indonesia ndak ada dan pengajian esuk kene iki. Esuk ya mergawe. Iki kok ana ngaji. Ngaji kei bang dampar kok ora ana apa-apane. Ana ngombene. Kok ngombe tok ngene iki. Yo, iki sesuai kebutuhan. Mergo kula cilik ngene-ane cilik. Terus Mbah Nur. Lho cilik le. Iki minuman apa iki kangge wong apa? Wong sing panas dalam. Iki kok meja kok angel. Wong kiai kok dikai minuman panas dalam. Nah, kiai kok panas dalam. Gua dah wes. Kiai kok ketok susah pecat, nggih Mbak nggih. Kiai susah ngono ana tamu kan bedu. Mbak Yai kula susah, aku malah nemen nek lho. Ya Allah, iki lho kena konangan bojoku cilik lho Bu kaya sekak. Ya Allah, nggih. Yes, wong aku tamu. Iki diselehno nganggur mbok kanggo aku mbok ora diserahno kok. Kula ora entuk ngombe ngene iki. Diselehno nganggur. Kaya nek jero bis didumi mut-mutan. Dipangan yo ora entuk. Bona. Dites ngene kok munggah. Ini kaki 3, wong lanang anggere atang-atang ra kakine. Pun Indonesia wis guyon tok dan Indonesia kok metenteng wis rugi. Ora paham Indonesia. Kula mau cerita nak bapak kula tentara. Jadi kula apal bedil dan sangkur siap bertempur, siap tantangan kita lawan pantang mundur. Ayolah kawan. Terus beda. Tentara kok ora apal. Kabotan ngenekan iki lho. Buruh tani pemuda dan angkatan kita maju melawan siap senjata dan cukupkan sandang pangan. Pastilah men bapak kula angkat senjata. Patroli bedile bengkong. Iki tak crita ngene sedelok nggih. Ngajine sembarang, ngaji nek Indonesia ora usah dipikir nemen-nemen. Kula ngene ngaji ora tak pikir, mergo ditunggoni kiai-kiai. Kula ngene iki ora mikir. Nah aku keliru kok ora dibenerno karo Mbah Nur, Mbah Mukti. Mongko besok sing cemplung nang neraka Mbah Nur. Enak eh? Ning ngene NU enak. Ya Allah. Kula bar cerita iku galak-galak. Wong diceritani Mbah sinten? Iki desa iku ning puncak dhuwur nggih. Wis cedak gunung. Enak. Njipuki pasir ora usah ongkos. Ngaos puncake niku ngoten. Ana gunung meledos ya alhamdulillah, ora meledos. Ana udan iki kemendane alhamdulillah ora udan. Napa nak udan ora alhamdulillah dan? Ayo terus-terusno. Asline niku mangke semuanya niku kagungane Kira majelis taklim diparingi asma Nurul Anwar. Nurul Anwar niku asmane sinten? Allah. Allahumma sholli ala Nuril Anwar. Jeung Rasul. Wasiril asrar wa tiryaqil wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil akhyar adadani amillahi bar maghrib ping 11 bar subuh ping 11 dijamin duit-duit terus mun wiridan nak ngantek ora duwe duit mara Rembang. Enak lho gaya sampean rawani tentara
Tentara iki gajine ora cucuk. Ngiwangi gawe-gawe gudang merah putih. Sing entuk duwe 5 miliar. Lurahe. Loh, bojoku mana endi ya? Nanti lagi tak sebut yang sangat aku cintai istri saya sendiri. Mau kok nyenengi begenggek. Ya Allah. Lali Bu. Bersyukur nggih. Di khataman tasyakuran cara Jawa mbancai ngaji muga-muga ilmune manfaat barokah. Ana ilmu manfaat ora barokah, ana barokah ora manfaat sing disuwun ilmu manfaat santri kudu nyekel iki sabatul ilmi bil mudzakarah wa barakatuhu bil khidmah wa nafuhu bil dasyai. Lho iku pasti nggih. Putrane ya do mondok, Bu. Tok do meneng ae. Putrane do ngaji. Pirang tahun. Kula tak ngomong nggih, ana sing tersinggung ora. Sakmene lho kiai sing rawuh. Mondoke nak ana sing ngungkuli kula suwene mobil cangking. Ayo. Kula mondok iku mulai tahun 18. Bojo kula lahir 86. Jadi kula nak pondok ditawan-tawani bojo wong kok ora nyaut. Mergo sing disiapno kula durung lahir. Dinyeki kiai yak Magelang sakno kula kenal kabeh ya. Wis umur 45 kok ora rapi sing gelem sapa? Lah dalah untuk bojo umur 20 tahun. Kula 46. Wis kula crita nggih, kersane semangat pondok iki. Kula mondok dinyek ora apa-apa. Naik mau yo hasanah dengan cerita yang baik. Ini cerita apa ya? Tahadus binikmah kula mangkat mondok ring Rembang. Dinyeki wong sak kampung nggon. Kula wong Demak. Bojoku Jakarta. Mergo aku ngelamar nek ngene Rembang ora payu. Angger ngelamar ditakoki, "Kowe iso macul?" Ora iso aku. Lha kon macul wani ra ndek bojo lah. Wong pacul kali kula dawa pacule. Iki tak kandhakno. Gen yakin. Ngaji ra untuk ngandelno keyakinan, leres. Ana sing tak lamar anake. Kowe iso ndaut, karep kula urip aja ngantek. Ndaut. Lho wong urip kok ndaut, bekakas kok dikum sekesuk. Ya cocok apa ora kok? Nah ora ya dibantah. Leres dan. Kula dhisik tau celananan pas nganten mergo diutus Mbah Mus. Sing mantu kula kan Mbah Mustofa Bisri. Bojoku njaluk celananan. Aku tak celananan terus piye tak sabui sabuk banjer aku. Tak gembok kuncine ilang. Nganten wis tuwa kula kan 46. Lah kok nak nganggo celana, lah terus piye? Sarungan karek cratrit-cratrit. Ya Allah. Seneng nggih. Wong ngaji niku padha karo ten petamanan swarga. Pundi ana wong susah nek pengajian. Nah anu kadang-kadang kok dijak ngaji dek. Utangku akeh. Nek omah yo duwe utang, mangkat ngaji. Padha-padha duwe utang alu wong ngaji omahe kotong ditagih ra ana wonge. Jare awake do greges, nek omah yo do greges, mangkat ngaji. Yo greges padha-padha do greges alu wong. Niki prinsip sing tangguh. Kula ndek dalu Khalil Mbah Khalil, guru kula. Terus tenggene trangkil. Kula wonten crita kali Kemendan. Ngenane nate sadurunge iki wayah khol, wayah mulut. Bojoku tak jak muter-muter, Bu. 8 kabupaten rong dina. Bojo muk siji tok. Ini kok Tuban terus pindah Rembang, bengi juga pindah Jepara, pindah Solo 3, bengi ning ngene Tegalrejo jam 7 ning ngene Pekalongan, jam 10 ning ngene Wonosobo, bengine ning ngene Kendal, isuke ning ngene pondoke dhewe. Kuandan. Tapi bojoku tak jak, nek ana dalan elek ngepok ngrontokno dosa. Ngepok bojo ngrontokno. Ngepok begenggek ngrontokno bondo. Ya Allah, Mbah Kiai
Nur Muhammad santri kok semene akeh ya Allah. Diaduk Mbah Nur Muhammad nggih. Kula mawon digekno pondok wong moh. Gus Yusuf lho tau ngundang kula. Bareng ngundang sekolahane isuke tahun berikutnya sing daftar akeh kula dibel. Mas Arab sing daftar kathah nggone ora ana lho. Sampeyan nantang perkara kok Gus. Anake wong kok mbok pinter-pinterno lha opo aku. Dikeplak sithik dilaporno hamburger. Sing wajib mulang ora guru le. Padha menengan. Sing wajib mulang didik anak itu sinten? Lah kok ora diulang dhewe? Salah ngundang kula. Jenenge mawon ngablak leres. Ngan iku kudu gelem ngawula, blak iku kudu blak-blakan. Mergo ana ngawula sing tanggung. Kete Allahu Akbar. Jerone isine eling utang. Allahu Akbar artinya napa, Bu? Gedhe karo Gunung Kawi. Lah kok ana sing ora Gunung Kawi golek kesugihan. Lah wong kono melarat pirang-pirang kula pengajian kok. Akbar Gusti Allah kula diwarai guru kula Mbah Khalil Mbah Mus. Nak muni Allahu Akbar tidak mampu membesarkan keagungannya Allah kudu diwalik kula cilik pol. Mulane nek ditantang wong rawani aku cilik kok. Ben roh maknane. Oh, ora usah geduren. Geduren biasa mawon nggih. Dadi wong sing apik iku biasa-biasa. Mulane kula wau tak sambung alladzina hum manusia yang memanusiakan. Muga-muga santrine Mbah Nur sedaya mawon dipun paringi dadi manusia yang benar-benar manusia dan paham manusia sehingga bisa memanusiakan. Kuncine mau niku. Kula niki mangke ngomong kok ngantek bar dhuwur, berarti saya bukan manusia. Ben paham? Mbah Nur ngimami masjid salat maghrib kok ngantek krungu adzan isya. Mbah Nur berarti bukan manusia. Khotbah Jumat jam 12 kok ngantek setengah loro. Sing khotbah bukan enak-enak. Lu Kanjeng Nabi dilem matahari. Dilem ya kamarun. Kowe mau nyanyi apa? Nyanyi apa ae? Ya kathah iki nyanyi apa paling-paling ya. Lontong tahu, lontong sate. Bocah ayu kok ote-ote. Lontong tahu, lontong opor, ketoke ayu, wedake blobor. Nyanyi sing ana artine. Alamate bocah apik iku 7. Dieling-eling nganti duwe anak putu. Makanan semongko di anak 7. Bocah cilik-cilik jejer mare sandangane tumindake. Nah ora resik nak bengi nyolong pitik. Islam aga Allah bengi Muhammad kitab Quran panu ya Allah karo rejepan tak sambungna nyandak nah ora keploki ndanak kesuwen ya berarti kowe dudu wong ngono ya ndek bojo kok bojone dikeplaki terus berarti dudu wong wong lanang wedok nganten anyar kok karo-karone celananan jin ya berarti dudu wong bojo kudu golek ganjaran nggih nggih wong wedok dikedhepi sing lanang kok malah gembor-gembor berarti dudu wong tengah wengi dikedhepi sing wedok ana apa dikedhepi ya untuk persiapan masuk kamar pakai pakaian dinas kok malah ana apa leres wedok malah meme gabah melok duodol nah kula ora sepakat bojo iku tugase mok loro wong wedok mun ngertos tota-toto karo towa. Wis iku tae. Yen kopiar lagi ini. Niki bojo kula nderek wis cinta. Takok ya masak ora entuk aku. Mbah-mbah ora entuk. Tahu masak nyerobot sepisan karepe nyenengno kula, malah rasane ora diadek.
Terus saiki ora. Bojo kok meme gabah, kepleset, diamuk sing lanang. Mlayu, lho bojomu iku wong pajaran. Oh gegeran kula sing bagian dicurhati kan. Ya. Niki mangke nak ngaji ki mapan, mboten enten sing ora enak. Sawahe dipangan tikus alhamdulillah ora kangelan ngedos, ora nyewa kombi. Ana sing mloto ndelalah Gusti Allah nyoba. Sing ora tau salat ora dipangan tikus. Aku sing ora salat ya salahku ora dipangan tikus. Dhek terus ora sing dintekno tikus mulai melok jamaah, sing mau gak salat. Pun paham? Mulai grimis, nyurung sungkro aya-ayaan bojone kepleset. Gegeran nang ngarep omahe wong nang ngarep konangan sing berjamaah. Ana wong tukaran sing kok jamaah mergo sawahe diunduh tikus dadi ndelok wong tukaran. Enak sing duwe gabah apa enak sing ora duwe? Ayo muni tanteni. Nurul Anwar kok. Ya Allah, iki mangke ayem Bu. Ngapa malah dikaitno Isra Mi'raj khataman sekaligus Isra. Isra niku maknane napa? Makna kamus atau makna Jawa? Napa Bu? Kok Jawa sere? Isra iku maknane mlaku bengi. Lah kok awan? Peringatan kok. Saraya Sri Sraya dan maknane mlaku bengi, jeneng anak dalu kok mlampah-mlampah didangu wong keng pundi Bu? Isra. Lah anak munggah ini jenenge Mi'raj, dadi kula pun Mi'raj. Esuk-esuk ana dandan gendeng lha apa Mas? Mi'raj. Bar kok pengajian kok munggah dipan Mi'raj. Iki apa lah kok munggah? Mi'raj. Tuh, sing diperingati mboten niku. Sing diperingati nggih dawuh Allah Ta'ala. Pramila nganggo kata kagum. Subhanalladzi asri bi 'abdihi laila. Mun alayah cekak-cekan. Ngangge kata kagum bahasa Arabe jenenge segat ta'ajub. Ta'ajub biore segat. Sudah mondok, pernah mondok? Pirang tahun? 12 JTK. Aku mondok mulai tahun 80 ngantek saiki. Isih posisi mondok. Betah ta ora? Mondoke endi? Tegaljo. Ngene Gus iso. Pinter, iki pondok tenanan. Nah pondok kula leteh kan pondok-pondokan. Jenenge Raudhatul Thalibin Taman Pelajar. Aku kok ora iso ngaji, ora isin wong nek taman kok. Dan enake ngrungokno aku. Enake. Iki tanggal tua apa enom ndak? Tentara polisi nganggo dinas aku saiki. Sae kan akeh. Katokno sae ora ana apa-apane. Tenang dan untuk membentengi Indonesia, pemerintah kita selalu mengatur negara kita dengan teratur. Orang yang lalim, garong pencuri dicegah mesti pegawai. Orang yang lalim, garong pencuri dicegah mesti pegawai. Ya Rasulullah, ya Rabbi asyani wadah afakai. Ora ana suguhane terbangan kok gantere ngono. Burung dikai suguhan. Burung kok ngenes. Mulane aku ora selawatan tak lagono ndak diterbangi. Wong ngongkon wong jenenge mloro wong dan. Nggih, pun Isra maknane mlaku. Diawali nganggo subhana kata kagum. Sampai nyawang wong kok 2 meter. Lah mesti gumun lek. Muni apa sampe? Subhanallah. Ana wedok wayur. Wayur iku sak ndure ayu. Didelok kok lho. Bebetan kok ucul dhewe. Subhanallah. Kanjeng Nabi luar biasa. Di luar jangkauan manusia. Karena itu mukjizat.
Cilik-cilik di mana tak cilik di mana? Aku jelas cilik. Tak cilik ku nak dengan TPK gekno lagu 27 bulan Rajab hari besar umat Muhammad itulah hari Isra beserta Mi'raj tanda Nabi sebagai dek mau semuni kok mukjizat sunyi senyap di malam gelap turunlah malaikat membawa bu kendaraannya Kanjeng Nabi Fortuner apa? Nah kula Fortuner kan. Sampean mobilnya apa? Dan mobilnya apa? Gaji cumpon. Tenang dan. Mau nak sampean sugih nggak? Dihak angket sampean. Nah kula santri ya. Kula mobilnya telur dan. Loh, kita kok meragukan sampean. Santri dhisik dienggo nyek-nyekan. Mondok diuneni kok. Zaman ngene kok mondok besok mangan apa? Iki tak kunci. Aja ngantek muni mangan dasmu aku. Santri aja grogi. Santri mulai wujude kok macul, duwe sawah. Aja ngamuk. Santri mulai wujude kok macul, ngecek ndasmu piye? Aja. Betul? Tenang. Mondok suwe nak ngantek ora sugih mara nggonku. Ndek ngagek bar tuku mobil anyar dan Alphard. Mergo ana tarian pajak daerah. Resik 2 miliar 11 juta. Gajine sampean sak lawase ora bakal. Guyon dan ora usah ngamuk. Mergo iki urip nek Indonesia. Tenang nggih. Indonesia iki ya Allah. Golek kono-kono ora ana. Kiai Jawa iso maca kitabe Kiai Arab ora nyaut-nyaut blas. Lah Kiai Arab ora iso jawabno kitabe dhewe. Napa niki? Napa lagi? Tarian. Tarian ngene iki entuk sithik-sithik. Wong sawune mau pira? Nggih. Parane nang omahe karep butuh apa ora ngono. Nanti biasa tak iki wis Kanjeng Nabi oleh-oleh Isra Mi'raj entuk salat ngono nggih. Salat asale pinten? Wis tak jujuk kae pesawat. Salat pinten, Bu? 50. Lah kok karek sithik iku sing ngusul ketua DPR RI apa presiden PBB? Sinten sing ngusul? Nabi Musa. Sampeyan nate bancai Nabi Musa. Salat kok sida 50. Kanjeng Nabi makhluk terbaik. Upama kaya model saiki, ngamukan. Ana kiai kok ngamukan wis ora patek kiai ya. Nggih. Kiai kok tukaran. Ya. Nah eling-eling ngaji ngiling pun ngaos lah, murah ayem. Wong ku intine kepengin ayem napa mboten, Mbak? Bondone akeh ora ayem. Sing sitok ora ndek bondo tapi ayem milih. Wis kesuwen dalil barang sudah ana tarian amal. Bondo akeh ora ayem, sing siji ra ndek bondo ayem. Milih pundi, Pak? Milih pundi, Bu? Pripun? Loh, telingane masih sehat. Pertanyaan tadi apa? Njaluke kok loro. Enak donya tok apa akhirat tok? Loro. Nak sing bojone rabi loro kok ngamuk. Wong wedok iku jerine ra karuan. Mlaku wong loro iku lho. Sing lanang keliliben ngene. Ngono sing wedok ora trima. Keliliben apane matamu ndeloki koe. Wow. Wow. Ya Allah. Njaluk kok loro. Non? Napa enten? Wong nak njaluk enak ning akhirat swarga. Donyane mesti rekoso. Bengi wong do turu dhek melek. Leres. Ngene iki, liyane do golek dhuwit sampean ten mriki. Enak donya ning akhirat iku ora sampean diajekno Rabbana atina fid dunya hasanah. Mboten kok ngono maksude, Bu. Bu. Iki tenanan. Wis lah kesuwen. Untuk salat 50 karek Kanjeng Nabi upama
Nabi Musa kali Kanjeng Nabi ora timo langit bumi. Ora timo baina sama wa sumber minyak. Iku wae Kanjeng Nabi diusuli kok nampa. Dan umpama kula kok usul kalau gubernur ngono ditampa ta ora? Umpama. Iya aku mergo kenal Gus Yasin. Umpama nggih. Umpama Kanjeng Nabi mokok. Kanjeng Nabi salat kok 50 napa kiyat? Ora, 50 lah. Remuk lah umpama ngono. Sampeyan 50 kuat salat. Kok 50. Upama kok salat. Ngliling bojo iku ora kober. Nek omah padha omahe iku lho, agek marani bojo wis komat neh. Agek men demek Allahu Akbar ra sida. Lho, Kanjeng Nabi penuh kasih sayang. Ora galak kaya wong saiki. Ya ora kok sampeyan ana wong saiki sing galak nggih. Salat kurang ngene sithik ora sah. Gegere lara, Bro. Kan enggak ada. Nah, aku perintah perkara lakoni. Eling lho nggih, lakoni sak mam. Ana sing gobloke nemen. Kowe gak salat, aku ora mampu kok. Lho. Lho kowe kok nyolong kersane Gusti Allah. Lho kok gendaan kersane Gusti Allah. Tak selei iki kopi, iki uyah jaran. Kowe milih ndi? Ya milih kopi. Lah utekem kok ora monggo. Ya Allah, nggih. Ngekei Pancasila wong urip ning Indonesia ya gelem nama Pancasila metu sangka Pancasila Undang-Undang 45. Apa ndak? Harus kita junjung tinggi sama-sama. Nyanyian kula kathah. Mulane bojoku ora kakan online. Wong lanang kok ora ndek nyanyian, duwite dientekno ngene iki. Tuku wedak wae kok Singapura. Padahal iku kiriman kulit rajungan sing buadet saka Rembang. Ya Allah, kula ngajine nggih ngene iki, dunungan urip Bu. Nganggo gelang karet karo gelang emas kaceke napa Bu? Sampan meneng ae tak bolo aku kok malah. Nganggo gelang emas karo karet numpak bis sing iso ngantuk sing karet napa emas. Lah sing emas kok ora wani ngantuk sebab apa? Berarti sing gelang karet turu ngantuk dijaga sing gelang mulya pundi? Wis kesuwen. Niku Kanjeng Nabi wonten macam-macam tapi ora tak kandakno. Entek wektune. Kok nyanyian Jawa iku dimaca terus. Bilah ngono jenenge kok. Kaya piye Bukhari dhe nyanyian enak perdamaian, perdamaian. Perdamaian banyak yang cinta ditambahi cangkeme tok. Tukaran bertambah. Kiai kopior mikirno kowe. Ya Allah. Kula niku dienggo curhat-curhatan. Urip kok ngene lah njaluk sing piye? Bocah kok ireng ngene sing gawe ora mboke. Kok dicekel kedune mbek bathuke itu pelecehan. Nglecehno Gusti. Ireng wang kono sing ngepek. Leres. Nyanyian sing ana hitam. Kulitnya tetapi putih isinya. Itulah manggis namanya. Entah mengapa sebabnya klambi hitam aku suka hingga jerone iki banyak yang hitam warnanya. Bisa diganti putih, kulitnya putih tetapi ada buntutnya. Ndak boleh ya, ana ndek ya disyukuri, aja dianggap kaya bal. Dan kula dhisik daftar tentara orang kula ndek kok. Dadi upama ana peluru ya ora tau kenek. Bojoku kok bojoku bapakku nalika jebol jembatan nglawan London ya. Bapak kula dungane iki lho nek berjanji lakon dia aku rasul men ampun sing kancane dikon maca kuwi ra gelem. Bapakku kenek. Iku kacek jenenge lembu sekilat. Nek badhe magrib bar subuh banser tak ijazah iku. Gen kuat wae. Bapakku ngger kena peluru kaca sekilan. Ya udat-udat tok perang. Jenenge lembu sekilan. Tapi nak turu karo bojoku gak tak waca.
Apal ta ora? Kaya aku mresen men. Donga golek utang kula yo duwe gampang. Donga ora ditagih utang aku yo duwe. Kandhan kumpul kiai ku enak ya. Sampeyan kok kumpul wong pabrik kopi ndase. Cerita kene Pak. Karo kiai enak kok. Ya Allah urip kok mboten den napa-napa. Alhamdulillah sampeyan nate manakipan mboten. Jero ana mutiara katal fakir sabir syakir Abdul minal qul. Wis pikir alhamdulillah urip kok dadi wong ana sing muni ngono. Wong pikir malah ora diutang kok. Lha kok ngono lah maro bank ora duwe sertifikat. Bang utang bang, penting buat sertifikat bang. Ya ora duwe. Ya mboten iso mulai dadar ora duwe utang. Sampeyan tak jaware ngundang kula ya gelem ngono. Kula mau sepet wis tak rasakno. Dan ndek ngibrainan ngene anak kula ngene iki done ndine hotel padahal nek omahe dhewe. Marang tua teko lho, kok ning hotel acara apa? Dhuwit nganggur aku. Rabi dipek mantu wong sugih karo wong melarat milih ndi kowe? Tak tes menae. Aku wis praktek. Enak ndi? Enak wong sugih. Titeni kok dipek mantu wong sugih nek uripmu kepenak aku paran. Bengi kon melek. Treke bapak urung teko cong jilek. Lah. Padahal demek-demek bojo entuk gan. Isik-isik bojo entuk gan. Itik-itik. Kutuk-kutuk. Adak-adak. Ora iso turu. Aku tahu mobilnya hilang dan aku tenang. Mek pengajian ning Cilacap. Ora ana mobile, turu undur syar'i. Sing bingung polisine. Sing ilang aku yakin nak kelangan kok aku duwe tugas ngene iki. Kula rak tugase wiritan, Mbak. Wirawiri nek tengah ratan. Ngamen langsung dijoli Gusti Allah. Mbahmu saya entuk mobil neh jaiku. Mobilku saiki anyar. Mergo sing dhisik colong wong. Kemendan nak kepengin mobil anyar sing lawas ucul ilangno sih. Fortuner 2 kali anyar terus. Innova anyar terus. Terus Civic anyar tak nggo ping pira tak dol kakak kula. Bojoku ulang tahun pernikahan ke-15 tak tukono CRV 650 juta. Ayo liyane santri sapa sing kuat? Ayo tak kei plat lahirnya bojoku 86 K19 86 CM. Polisine takok CM kode napa cantik menawan. Ya Allah, iki dinyeki wong mawon tenang nggih. Asmane sinten? Ihsanuddin do iku 6 manane apik tapi hitungan Jawane sampean besok ora bakal duwe dhuwit akeh nemen. Kemudianku barang apa ndak namanya? Sampean jenenge sapa? Nah, rapate di dhuwit. Aku di hitungan Jawa. Diteni ya engko, golek marata sing sugih. Nek ora keploro kepaki aku. Aku digoblokno wong. Lewat Mbah Mustofa Bisri guru kula. Ana sugih kepengin ngepek, aku meneng ae. Aku digoblokno wong, wonge tak parani. Nah aku gelem bodho. Di sawah marata di sawah. Aja ngantek golek marata sing di sawah yo. Kon ngedol sik ae. Gen kowe ora dikongkon Daud tak kandhani. Lho ngene iki sing tak lakoni tak sampekno. Ngoten lho nggih. Uripe ayem. Wis tak pencal-pencal iki. Rumangsa aman. Dununge. Wis iso ngene kok ngundang aku. Sabar nerima najan. Sing terakhir kuwi no. Kabeh. Saking kabeh. Saking. Niku tak nggo jawabe macem-macem. Kula dhisik dinyeki ora payu rabi tak dalili kabeh. Bareng aku entuk bojo enom kabeh. Nah aku rabi mbiyen
Winginane ten kene wali kota Surabaya. Bojoku diundang ning dipanggil ayahmu iku bojoku. Winginane bar kok Mojokerto pindah ring ngene. Niku Ngawi. Bengi transit urung mangkat nggon pengajian. Bojoku nanti kenek-kenekane sing di omah kok. Mbak, bunyai jare nderek kok ora medun-medun. Lah. Ndek iki meh anu tak dulang duren. Macem aku. Ulang tahun nek Mekah tak dulang. Ya, tak tukokno mobil semono. Kene ana sing nukokno ngono entek sawahe rampean. Aku didulang karo nyanyi kemesraan ini. Ya jebat belas. Santri modern. Nggih. Santri akan wiridan. Sing wiridan ora patek di dhuwit. Dan banser Bang, anaknya berapa? Anaknya berapa? Lho. Non? Di banser kok anake loro lha nak bengi lha apa? Kanjeng Nabi tazawwajul wadud al-walud. Kula keri-kerinan mawon. Anak kula 6 gagal sitok. Diarani ora iso, Dik. Riyen dinyeki wong terang-terangan lho. Wis tuwa ndak iso. Lha karek ngono kok ora iso aku. Ben balik nggih. Uripe ayam rumangsa aman. Kita ciptakan Indonesia aman, gen ayem. Wong kuno iku ayem. Omahe seleregan, eling, Mbah. Ora ana kuncine wong. Kei kisi tok celorotno. Ora seret kei minyak klenthek. Mun menangi. Dicolong wong colong apane wong jerone omah dinceng, omahe gedhek. Jerone dinceng mau pacul, sing nyolong pacul sapa? Ora kena penyakit. Cikomonya ora iso. Omahe gedhek nyamuk mlebu langsung metu wong bolong kabeh. Nikmat nyetel radio bosok iku ya Allah. Non, ana maling, ora usah metu daerah ndi apa-apa. Omahe ngene iki lemah. Ora tau kepleset. Wong anake ngompol langsung ambles. Bareng saiki dikai granit kinclong. Anake ngompol ora roh, mboke geblak. Ngancak masjid ku lho. Kepencut melok katut imbas. Masjid ku granite kinclong. Bisa dienggo ngilo. Kok ora mikir nek ana wong lanang salat lali katokan. Iki guyon tapi tenanan nggih. Urip iso ayem nek aman. Contone mau mlaku-mlaku gelang karet karo gelang emas aman pundi Bu? Gelang karet. Cetha. Dununge rasa tandha yen enak niku besok swarga. Donya mboten enten sing enak. Leres. Duren 5 ngiji telas mboten, Mbah. Santri iki lho kepengin rabi tenanan. Rabi mlebu kamar 6 bulan tak ongkosi, betah. Oh, kandhane, nggih. Donya mboseni. Leres nggih. Omah cilik kepengin gedhe, bareng gedhe nyaponi jare gegere bungkuk sing ngongkon sapa? Ayo. Non. Mangke dicocokno omong kula, ora usah kakan dalil. Kiai kabeh didalili. Manuk engko iku nek iso ngomong iso dalil. Saiki kakan dalil ta. Leres. Kula muni rezeki ku goleki wonge. Rezeki marani wonge percaya mboten? Wong marani rezeki, goleki rezeki apa rezeki goleki wong, Bu? Muni ya. Ora ana cekal polisi, polisine do ning kene. Rezeki goleki wong apa wong goleki rezeki? Sing cetha santrine Mbah Muhammad lho, non. Rezeki madosi wong. Yakin? Ketak yakin? Nah yakin bapak-bapak jeng-jeng ora usah gawe. Wong bojone wis yakin kok. Turu. Kok turu Mas? Kok ora ngrungokno sarap dek ini. Ada di bojoku tak eman-eman. Bojo kula Jakarta lho. Mergo nek Rembang ora payu untuk bojo Jakarta. Mulan bojoku ora tau njaluk dhuwit. Takoke ora tau, takoke uang. Bojoku ora tau njaluk dhuwit. Takoke uang. Loh, lah niki napa niki? Lah nggih kok. Bojoku nak takok kula, ada uang yang, ada terus yang aku mbek nyekel. Kan ora bodho nih. Sampeyan ngaji mantek kan, non? Uang. Iki namanya apa dan? Wong jora uang le. Tapi nak disonggo, wong sugih apa wong susah? Loh, aneh le.
Sama delok nyanyi iki lho. Oh, lihat Ibu Pertiwi. Ngene. Sedang bersusah hati. Air matamu. Ngene. Ora oh lihat Ibu Pertiwi. Sing ngene-ngene napa? Apa, Dan? Kaya lalwata. Lurah Moro Jakarta demo njaluk tambahan 2 tahun. Ada Pak Petinggi, Pak Lurah ngendi? Non, jenengan Pak Lurah. Lah ya nggo pulpen. Guyang-guyu ame entuk 5 miliar. Enteni nara kopiar keplaki sarop. Lurah-lurah tak kandhani kabeh iki. Tenang. Benah tenang mawon nggih. Nggih. Jamblok Mbah Nur ra wis. Ora apa-apa pasrahno kiai. Mlebu swarga bareng ki ra rombongan. Mulane sampean ngibadah ora usah nemen-nemen wong duwe kiai Mbah Nur ae kok. Man buka. Aku bolone Mbah Nur. Prei malaikat. Sepakat? Banser bareng ke besok masuk surga dengan kiai duluan banser apa duluan kiai? Banser wis sepakat. Takon ngecek lokasi. Katutan begenggek apa ora? Ngono iki ana sing ora trima. Wong Gusti Allah iku menurut zone kawulane. Sampeyan takok ya jago mbek bojomu ora genah. Wis ora tau ora enak Mbah Mus nganti nek esuk wong kok jagong terus ngono. Nek ora Mbah Mus tak karo ana wong sugih ora. Wong ngaji ku jenenge wong sampean ora dincepno kok. Sabar nrimo najan pas-pasan. Enak pas-pasan apa luweh-luweh? Mesti angel sampean ora yakin. Enak pas apa luweh? Enak pas-pasan apa luweh? Luweh. Nah sampean tuku kaca bakule kenal diluwehi ngono piye? Wis diukur, non? Sampean ditukokno sandal garwane diluwehi dawa ngono piye? Dari seneng luweh. Luweh apa pas? Ngaleh meneh. Dunia ya Allah. Sing enak terakhir. Kabeh. Wae ngono. Gua kok terbane untuk bojo sing genah. Dalile apa kabeh hinak. Wis nandur pari juk-juk ame ngunduh kebanjiran. Kowe gremeng ya entek orang gremeng. Alung nyanyi kabeh hinak saking sikil kesandung godres getahe misah ya lara ora misah. Nah kabeh inatin garwane entuk dhuwit karo ora entuk dhuwit kabeh aja kok nek entuk dhuwit guyu nek ora entuk dipidatoni wong lanang goblok wong lanange nggono malah baleni neh goblok kowe tapek kok gelem ora iso jawab dek ana wedok nemen sing lanang Jumatan dek aku tak mangkat Jumatan merengut lho mulai Jumatan kok ditakol entuk dhuwit Mas lho bekakas piye sing lanang mlayu nggonku. Lah kowe wong lanang kok geblek. Jumatan kok. Lah njupuk kotak ra iso le. Ya Allah. Nggih ngoten mawon nggih. Mangke salat kula tak tangkel sithik nggih. Salat niku wajib apa buta? Boloku wajib napa buta? Niki boloku salatku wajib apa buta? Kok kaya DPR Patri Tronet. Kula nggih DPR, daya pikir rendah. Aku anggota dewan PD nak nyawang perawan. Salat buta napa wajib? Pak Inggi, nak kono Inggi ngundane. Nak kene Pak Polo, nggih. Pajak wajib apa buta? Tulisane wajib pajak. Mula nak ana kata-kata wajib iku berat. Wes dieling-eling wis dilakokno ngono wis. Ora usah selawati ndak ngenteni wektu. Bon disani-sani kono. Wong ora saiki tok ora ngoten nggih. Iki aku tak takok kare iki penting iki. Mana? Angger do gelem wiridan Muhammadur Rasulullah. Mula tau bangun pondoke Mbak Kholil nganti luweh kok. Pak Lurah. Pajak wajib apa buta? Wajib. Tanpa ditarik wis gembruduk bayar napa mboten? Ya iya ra jenenge ora le. Mergo wajib. Eling-eling. Nak buta
Contoh, mangke pajar, udan grimis, angine semribit, ana swara. As-salatu khairum minan naum. Sing lanang dirangkul garwane. Umume wong mboten jenengan ra umum kok. Pengajian kok dubengi kotak iki ra umum. Nanging sithik ya aja gelo. Nggih. Sing wedok ngrangkul. Umume wong nututi as-salatu apa mempertahankan rangkulan? Jujur. Ya wis, ya iku kelase. Nak ndonga kok ora isin, Gusti nyuwun rezeki sing kathah, nggo ngebreke ndasmu piye? Santri aja njaluk rezeki, njaluk ilmu. Santri kok ndonga Allah marzuqna rizqan wasi'a. Ndak boleh. Ya, bapak rezeki paman Nabi alhamdulillah. Apal? Ora apal yo wis. Aku mulang anake wong mau tenanan. Ora pinter-pinter ndak mung coy aku. Ya Allah, men iki mawon nggih. Dan jam 1 kok, Dan. Sampai jam elek kok. Ngono contone nggih. Nak salat iku buta. Wali-waline Allah Taala iku buta. Lamula ora buta swarga, ora wedi neraka. Coba nak wali kota. Waline Gusti Allah ora ana nyuwun rezeki sing kathah ora ana. Sing ana wali kota dienggo calon. Ya Allah. Nggih. Nak waline Allah Taala iku ora duwe kuwatir, ndak pernah susah. Pramuka ya muni buat apa susah mergo di sekolah didanani mboke. Innallazina qalu rabbunallah tsumma istaqamu fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Sungguhnya orang yang mengatakan Allah Tuhanku, kemudian bertahan, kalau namanya istiqomah bertahan baik. Mongko orang di wedi, orang di susah. Orang banjir, orang wedi, orang malah sing ra di apa-apa mau. Non, dia ingin kon jaluk donga muga-muga iso kuat tuku tanah. Kono lho ring Sumatera jipuk dhewe aku. Sapa sing prediksi? Kecuali orang yang kenal Gusti Allah. Ini ngajine kali Mbak Nur isih butuh suwi niki. Nggih. Mulane ngaji sing nyanyi-nyanyi ngono dilagokno. Mula sedulur jonglir waake butuhe ngaji. Gopo go ngandelake tauhide aja te tauhid iki diteni waktu tauhid. Aku salah siji tak elingno aja niru sing ngene nggih maca aja malah tiru idopah kok dipedhot al Mustafa iku ora entuk Dil Mustafa tau mondok aja malah nganut sing ngono-ngono iku ora tau mondok malah suarane banter kan. Sing ngaco Indonesia ya ngono-ngono iku. Cak Zaitun Cak Abdul Madhib ora iso kok njaluk dadi pengurus pusat PBNU. Lah. Maca iku iso Zaitun Kaimun Zaitun Mutadon Marbun ndak wala macan. Apal tara Alfiah. Nang Mekah kula ngaji umrah karo bojo kula tak mlaku-mlaku tok nggodho bakul-bakul kitab. Qala Muhammadin masyaallah. Takai nyanyian ku nang nyopir nang diculno tangane kurang ajar ku. Takai nyanyian. Khamawi ya mis khamari. Lho kok malah ora dister iki piye bekakas. Kula sedulur mbuh ngandelake iman tauhid. Bu ngandelno. Aja tauhid nggih. Tak ini mula sedulur jongler waake butuhe mboten wajib butuh ngaji sakrana go ngandelake iman tauhid bagus sesanu amulya bener wong nek matine mulya ora wali dibungkar kramate iku nang sapundhut sing jan Sunan Kalijaga Sunan Bonang biyen kali saiki kata bumi
mati ketokno. Gustur nalika suku donen-onen. Saiki cara kasarnya mangan sekitare ya ana. Ngene kok ana sing wani muni. Jangan kubur haram. Nang ngene arepe makame Gustur, nek ora digecek banter tundangan. Ayo, ning kuburan haram, nak tekan kuburan kok cari matok. Iku haram dah. Rokok haram, nak ngromot matane wong. Tetok. Ngaji di atas itu cukup nek. Ora ono ngaji. Ngaji kali YouTube bento itu lho. Tambah ben dene. Heh, takon kok. Iki kiai. Kiai sing sopan santun nggih. Nggih. Lah aku sing ngono-ngono kok penting. Agama Islam, agama suci. Yen gak ngaji bakal rugi dunia ora dadi apa, rugi akhirat bakal cilaka, disiksa. Hingga anakku dorungokno, isih cilik tak kudang-kudang, tak dulang kelawan. Gedang, besok gede tak konsem, nyawamu bakal hilang, ragamu kecemplung, ditutupi, disiram kelawan, disalimi penganggo, nganggo batik itu tahu kan? Ansal tapi mekeruk, untuk dulur takut batik. Nak bejo, orang ditakoi malaikat, bergora bodoh harus sebelah. Malaikat juga takoi gak batik kok. Anak ini penting ya, ya Allah, nah ini, pokoknya ini mati orang apik. Mesti ngaji dalam rangka dengerin, dipikul, diwacakan apa? La ilaha illallah, al-malikul Muhammadur Rasulullah, shadiqul. Menika sing takok, menika lha dalile. Aku ora tak jawab, kudu golek perkara. Nak takoki golek perkara ndak perlu dijawab. Betul ndak? Mari dikene Indonesia. Bapakmu wae besok aja mbok wacakno iku, wong kowe mama. Nah bapakmu mati, wacakno ule. Kowe ora takoki dalil. Saya mana bagus wa ila hamal. Manakala kamu memikul jenazah, yakinlah bentar lagi kamu akan dipikul. Dijawabno saiki aku mikul dompet. Saiki aku mikul somben. La ilaha illallah. Setan itu dong ngajak. Ya Allah ya, saiki aku nahlilno dompet. Saiki mau tahlil, besok sing nahlil sapa? Tahlil gak tekan, nak orang saya mati yo, buat akhirin. Nak tahlil ora tekan, mesti didodok. Pak ini tahlil do balik. Wis kono sampono berarti. Tapi rasa emosi dan saya kuliah kaya kula. Wis akhirnya berada do melok kula. Mane domennya iku ora tak dolani tak sedhi kok wong ngene kok. Nah aku dolani kiai padahal ora tau tak sing ngombe yo tambah sing gak duwe tambah mok tak takono tambah. Binggole tak. Nah itu jam 3 kurang sahur jam 2 dolan. Kono sawani mangkat kok. Terus wong ngarani jare dongaku mandi. Ora kerja siasat kan Nabi kok lemah. Lemah lembut Bu. Ora kok jalan. Rokok tapi gak jadi. Mbak Nur Muhammad ngaos. Sapa sing meh mati maca la ilaha illallah kok terus mati mesti mlebu warga. Sahabat takok. Nate malih, nate zina. Senajan tau malih tau. Lha iki nek sing ngaji diterangno. Lah wong liwat krungu sesuk praktek terus mau salat kok. Mbak salat bae. Mbak Nur bareng ngaji, sapa sing mati kok maca la ilaha mesti suwarga. Apa ngapain mau sholat? Terus mau sholat mau apa? Lah wae mati
dibutuh anak ya kudu sisan ra tau mondok misane ngomong Mbah Mas Mbah ya Mbah tak itu kudune teko apa Mbah galah sing iki ngene tuk ya kok atur dianggap gampang boten rombongane Mbah Nur nggih Prabu Swarga ijen apa rombongan rombongan bisa sejak kali Banur sama heran aku rombongan Banur lah Banur lagi ijen ngaji turu saya gue kenapa gue main tahlil teko gue tahlil perlu kau aturaken tahlil boten kudu lengkap delok-delok gede cilik berkat gue bisa takon ya kula talak dari poso-poso tahlil ping 100 ya ini talak ampun saya Mbah Ahli lampun wis sakit pos pengen apa kaya isa mboten poso-poso pun rokone tutup Pak. Kula mboten nate tahlil tak delok berkate kok cilik tak cekel ngene saudara karuan. Mbah Khalil Mbah Kala tahlil lampun sekali wae sapi siji lha piye ora saudara karuan. Manake bareng ora tau tahlil kok bisa ora ndase kok. Ada nggih ngomong rakyat kudu pinter nggih. Wah dia, lah tahlil dua kali sekolah. Wong sakit rasa perluan. Sepisan ping semene iki. Keluargane jenengan sing rawuh iki keturunan wong mati wong urip. Lah iya. Hati-hatilah wahai manuk. Hidup di dunia tidaklah lama. Entahlah kapan entah di mana kita yang hidup dicabut muni yo mati orang muni yo mati orang seperti muni yo mati orang muni sugih parah pangkat orang pangkat podo-podo mati enak sugih orang parah ya surat dari orang bunda orang paten enak sugih orang parah bingung kan saya akeh do tukaran juga ya ora. Wis ngerti ngono. Sing anake bapak mati ning masjid ora omah. Sahabat abdira gene sahabat. Ora di tunah wis mah. Bisa jamaah terus. Dengan anak kene jamaah terus omahe sumbang madrasah. Turune ning masjid. Demi banjir ora kakol mau masjid dhuwur. Malih-malih turu ya apa-apa. Ayo enak orang, ada yang angel, dan terus betah, baru diaduk ini. Jadi kiai zaman saya ini, baru saya takut dulu, nanti aku kok zaman akhir kau yang kelima, nak dijual mau, sebelah, nak dicekel tangan ini, ngotot, lalu takut itu tahun sama kan, panas soal, bayi. Jadi orang masanya enak, pengaruh juga rakyat orang. Lagi ayo bodoh, pengaruh juga penyuwuk, anak nangis, wae gawe orang bukan depiainnya. Ini suwuk tiri-tiri, jabang bayi, kejadian sokok bangunnya. Kau bilang orang itu, benar. Ini doa ya, Rabbi ja'alni muqimah sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Ini bernafikan ya. Ya Allah, kalau ada samrolas, aku mau cuma samrolas biar kakek, dah aku duduk, wah, supaya aku wah, yang mandi semenit, ini dasar sana menit, maafkan aku, wow, maafkan kami dalam sepekan di sampai bisa nyanyi, tinggi harus nyanyi, bukan rokok wajib. Kemudian orang enggak populasi. Ini saya juga populasi kan. Enak nih, golongan. Kenapa-napa ini alat barokah.
saking majlis salim bingung Anwar nggih Al-Fatihah. Alhamdulillah subhanallah Allahumma shalli majlis ta'lim wa ta'ala sallallahu واجعل لنا صفات وعافية لنا وأوصي على التقوى من أول يومنا حقا تقوم به اللهم ارزقنا الإخلاص والاستقامة وحبك ومن أحبك وحب من يقربنا إلى حبك واختم لنا بحسن الخاتمة اللهم بارك في هذا المجلس ببركة التشكر ya Allah biasa majlis alif baina qulubina wa qulubi ummati Indonesia wa su'amai wa ulati al-mariyah amal baina qulubi al-jannah wa tubarik lana illa bizabil maqbul wa sayyid mashkur wa amal salih mabrur wa khawlina fi jamil umur bi aziz al-ghufur Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rashada istajib du'ana kama wa'adtana ya Allah sallallahu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.